Wong Alengka, wong Alengka. Kowe aja gelem ngaling-alingi karo pendhita-pendhita keparat. Pendhita minger kiblate. Jare ngakune pendhita utama. Ae nyatane pendhita, pendhita kembang semboja. Njaba putih, jero kuning. Air batin ora junduk. Kon metu Begawan Wisrawa. Begawan Wisrawa kon metu tak patenane. Aku ora wedine dosane sanggane. Aku wani karo bapakku. Ndi Begawan Wisrawa? Begawan Wisrawa kowe metu aja jirih getih wedi mati. Kowe iso mateni jambu mangli. Ayo. Patenono. Ratu Lokapala, Prabu Danapati, ya Danaraja. Ora susah dadak kowe mesake karo aku najan tak kuwi anakmu. Aku patenono. Yen kowe ora gelem mateni aku malah kowe ditak pateni. Iki perkarane dudu perkara putri, dudu perkara katresnan, ning perkara atek-atek kapribaden. Atek-atek kapribaden. Aku isin, aku duwe wong tuwa kaya kowe. Hei! Putraku nggih wong bagus, anakku wong Sigit Danapati. Pun bapa wis nglenggana marang raing kaluputan. Pun bapa luput, aku wis siaga nampa paukumamu. Wis aja nganti kesuwen, Nggir. Danapati, bapakmu sing luput, aku sing kleru. Enggal tamakna pusakamu, aja nganti kesuwen dedawa wirange bapakmu. Aku siaga temekaning pati Danapati. Mura enggal tamakna pusakamu. Aduh, Rama, Kanjeng Rama. Oh, Rama, Kanjeng Rama. Kula aturi mejahi kemawon ingkang putra pun Danapati pedah menapa kula gesang Rama. Kula sampun lingsem ningali soroting surya. Ing atasipun kula menika jejering Narendra putraning pandhita linangkung. Ing atasipun badhe palakrama kemawon. Pari kedah kula nangis-nangis kaliyan tiyang sepuh mboten saged ngrampungi piyambak kawis tinggal menawi kula menika tiyang ingkang jubluk kirang pangertosan kirang tarak brata. Rama inggih samangke kula ngraos kula rumaos Rama kula saged mawas diri menawi Sukesi menika mboten pantes menawi kula wengku. Sukesi menika pantesipun nggih kedah winengku pandhita ingkang wicaksana linangkung kados paduka Kanjeng Rama Peremban. Milawi saking menika Rama kula sampun trimah. Kula sampun trimah monggo Rama malah dinten menika paduka Kanjeng Rama kula dherekaken kundur kemawon Rama. Monggo kula dherekaken kundur dhateng negari Lokapala. Negari Lokapala kula wangsulaken dumateng Paduka Kanjeng Rama. Paduka Kanjeng Rama ingkang jumeneng narendra. Kula aturi mboyong ingkang garwa Dewi Sukesi, kula trimah badhe kesah sak puruk-puruk Rama. Kula ningsem ningali lelampahan kula ingkang kados mekaten. Kula badhe kesah sak puruk-puruk negari Lokapala kula borongaken Paduka Kanjeng Rama. Lan kula mboten badhe walaka menawi kula menika putranipun Begawan Wisrawa. Sampun monggo Rama kula dherekaken kundur. Kula aturi ngayomi negari Lokapala kula sampun mboten pantes dipun sembah kaliyan para kawula negari Lokapala Rama. Duh putraku nggih wong bagus. Anakku wong Sigit Danapati. Iya. Nadyan to atur mulan ucap alus nanging bebasan kaya ngrerujit arasane atiku. Danapati, ya wis dina iki pun bapa ingkang nglakoni luput sarta ora ana paukuman ingkang pantes kanggo pun bapa. Kejaba aku kudu ngrilakake patiku, aku kudu bali marang Lokabaka. Mboten Rama, kula kemawon Kanjeng Rama. Kula ingkang memirang jagat kula menika dados ratu-ratu ingkang ugungan kirang pangertosan, kirang tarak brata Rama. Ora nggih. Wis lestariya kula. Danapati kuwi jumeneng ratu ana negara Lokapala. Pun bapa dina iki ingkang kudu bali marang Lokabaka sadurunge. Pun bapa bakal bali marang ing Lokabaka sira tak paringi kasektene. Pun Rama ingkang aran Ajirawa Runtek tak paringake kelawan jeneng sira manglunga tak petik karnamu. Kacarita Sang Begawan Wisrawa metik karnanira Sang Prabu Danapati ya ingkang putra Sarwi manta aji Rawa Runtek. Daya panguwasane Aji Rawa Runtek sami kelawan Aji Pancasunya. Nadyan tumekaning pati nanging yen to durung tumeka kala mangsane. Kasiliring samirana bisa waluya temah jati tumumpang bumi bisa waluya temah jati kasiram toya saged waluya temah jati. Anasir petang perkara dadiya kekuwataning urip nadyan kuwi dudu urip. Wijang pamedhare paripurna denira mejang Aji Rawa Runtek sami sakol Sang Begawan Wisrawa ngeblas los tanpa pamit kagyat Sang Narendra ing Lokapala Prabu Danapati. Paripurna nggone paring wedharan Aji Rawa Runtek. Kanjeng Rama kok malah ngeblas tanpa paring dawuh. Rama, paduka Kanjeng Rama badhe tindak pundi Rama? Kacarita rikala semana Sang Begawan Wisrawa los saking ngarsane ingkang putra Prabu Danapati. Yektine Sang Begawan Wisrawa wis nyawisaken patunon. Wis nyawisaken patunon. Ciptane galih Sang Begawan Wisrawa nedya seda bom Manjing jroning patunon. Oh. Sigra ngeningaken cipta didakep saluku tunggal suluku nutupi baban hawa sanga 11 buntu kalingga bawana ning cipta lenging karsa nenuwun marang purbane kawasa kalamunta ing mangke Sang Begawan Wisrawa wis rila legawa lair trusing batin nilaraken madya wada minangka panebusing dosa manjing jroning patunon ya manjing jroning geni ingkang murup mangalat-alat. Oh. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama, Kanjeng Rama! Wah! Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Danapati, Danapati, ora nyono jebul kowe wengis. Kowe kejem marang wong atuamu. Nadyan to bapakmu luput. Arep dikaya ngapa wong atuamu netepi marang sabda Brahmana Raja bisa medharake aji sastra Jendrayuningrat pangrumating diyu. Sabanjure apa sebabe kok nganti kowe meri kelawan wong atuamu, kowe meri karo bapakmu. Kowe iki Narendra muda, bagus gagah nanging kowe kalah karo bapakmu. Bapakmu kowe duweni ngelmu kang piningit. Ing atase kowe iki ratu, kowe iki wis minger kiblatmu, kowe iki bodho, kowe tegel marang bapakmu. Nanti kang ramamu sedo manjing jroning patunon. Iya, aku trimo Danapati. Aku trimo aku kelangan bojoku ya bapakmu Begawan Wisrawa. Nanging titen ana bayi sing tak kandhut iki sing bakal malesake bapakmu. Oh.